tegese mati. Tembunge innalillahi wa inna ilaihi rajiun asale saka Gusti bali ngersaning Gusti. Semar misteri. Lekak untuk satu lito mel monggo potongo wong sawaca ilang sawane wong sawaca ilang budayane Takala narpa Kresna tantula sanyakra ring Resiwara Jahnawisutta kang munggah kekalih rata ter tumyang ingkang sakutama tan warta magawe pupune guna sang Resi. Kakang Badranaya. Kula sinuwun Dwarawati. Kakang. Aja enak-enak kapienak, Kakang. Ngelingana karamunta Kakang Badranaya kuwi dadi pamonging tumuwuh. Iki momongamu para Pandhawa iki nemu rubeda. Pandhawa kuwi dianggep wong Sukerta. Wong Sukerta kuwi dadi panganing Bathara Kala. Kakang, kepriye prayoganing laku supaya para Pandhawa kuwi luwar saka panandhang? Mangke riyen Semar niku manganggep kula niku dadi pamonging tumuwuh. Lah dapukan sampeyan niku napa? Benar niku rak ya pamong to panjenengan niku. Nyuwun ngapunten. Bodho kresnane to Wisnune iki ora bodho. Wisnu manggon enten awak sampeyan niku nggih pun dipilih king mrikane niku sampeyan pinilih piniji janma petringan ngoten lho. Mula rening Pandhawa niku nemu rubeda mboten perlu sampeyan kaget. Dadi wong niku aja kagetan, aja gumunan. Ngeten. Aja kagetan, aja gumunan. Lire kepriye Kakang? Ngaten. Enten napa-napa niku diwawas kanthi weninging cipta meneping raos, aja grusa-grusu len netepke perkara. Luwih-luwih panjenengan niku pamong. Ngaten. Ngono Kakang. Nggih. Lah, mongko menaniku pamonging para Pandhawa semanten ugi kula. Kula niki nggih pamonging tumuwuh sing padha percaya. Mongko sing digayuh mboten wonten melih kejaba mung ketentreman. Tentrem sing piye to? Kabeh niku sing digoleki niku mung katentreman lahir batin. Manggone tentrem niku enten rasa panarima. Anggere menungsa niku gelem narima ora ngongso, aja milik marang darbeke liyan, mesti tentrem atine. Ning kocapa waton ngongso nuruti hardane kanepson, ngene kurang ngono kurang. Suwe-suwe jagat arep diemperi. Ajane wong sugih kejaba aku, ajane wong pinter kejaba aku. Lah, niku mengke tundhone bakal kesuru, ngaten.
Mengkono ya Kakang. Nggih. Nggo kula dherekke sareng-sareng. Mula enten tembung manunggaling kawula Gusti. Niki penan enget-enget. Enten tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing mimpin karo sing dipimpin dadi siji. Upama niki negara Dwarawati kar digawa nyandi to. Kawulane nyawijake tekad ratune ngayomi bareng-bareng letu mandang. Aja kumingsun, aja dupeh, aja dumeh. Aja dupeh, aku ratune, kudu manut karo aku. Ngoten niku nggih elek niku mengke. Najan to sampeyan pinter. Ning pintere aja dienggo minteri. Aja bodhoke karo para kawula. Kawula sing isih bodho nggo bebarengan dipinterke dituduhake margane kebecikan lan kamulyan. Ngaten nggih, Gus. Oh, mengkono ya, Kakang. Nggih. Nggo golek tentrem bareng-bareng, aja nang-nangan. Yo. Lah saiki Pandhawa dianggep Sukerta kuwi piye? Pun kajenge niku pancen dewa ngawur. Ngarane Pandhawa Sukerta nggih pun kajenge. Mboten napa-napa. Lah pamonge sing kudu pinter kula karo sampeyan nggo. Sakniki njejeke sing bengkong. Ya to? Ya Kakang. Nah, sambung rakete kalih Sukerta niku wau kudune dinapake. Lah niku ilange kudu rinuwat. Oh, diruwat Kakang. Nggih. Tekse diruwat. Diruwat niku diilangi. Sing diilangi nggih apese nggih lelakone sing elek niku wau. Sing kira-kira kleru dalane dituduhake dalan sing bener. Oh, mengkono Kakang. Nggih. Ning kula matur lho. Kula matur tegesipun niki ruwatan. Ruwat niku budaya. Ruwat niku budaya dados nek ngrembug ruwat ampun ngrembug agama engko ndak ora petuk. Mungkin nek niki mengke dicampur niki mengke entuke mesti geseh. Wong niku wilayahe dhewe-dhewe. Kapan aku nindakake agama, kapan aku ngibadah, kapan aku nindakake budaya. Budaya niki nggih srawung dienggo rukun, ngeten. Ning nek agama dienggo nata urip. Dienggo adeg-adege urip manembah karo Gusti sing gawe urip. Kabeh agama niku becik. Kula mboten kandhake bener lho. Kabeh agama niku becik, kala mangsane sing elek niku menungsane. Agama kangge nata urip, nggih dados patokane ngrasuk agama niku ngeten. Mungguing Semar, mungguing Semar. Urip ki sangka sapa, urip ki arep ngapa, pungkasane urip ki piye, niku patokan agama. Urip ki sangka sapa? Saking Gusti sing gawe urip. Antarane bapak karo simbok, bapa biyung, kula lahir karo sampeyan brol. Ayo, wong kok dadak urip ki ngapa? Urip niku enten napa? Lah urip kuwi piye, Kak? Urip niku diutus. Lah sing ngongkon sapa? Nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibaning urip manut karo kodrate nalika urip. Kula niku dadi Semar ya nyemar sing apik, sampeyan dadi Kresna ya Kresna sing apik manut karo pakeme. Pakeme Kresna ki piye? Pakeme Semar ki piye? Jagat iki ora tentrem. Sebab apa? Pakeme dhewe ora rampung elek-elek pakeme wong liya. Nggih napa nggih? Ayo.
Lah mbok saniki pakeme dhewe ayo dirampungke. Le manembah nggih lahir batin kali Gusti sing gawe urip manut karya piwulanging agama suci kang rinasuk niku wau. Kangge garan wangsul ngersanipun Gusti. Lah pungkasane urip piye? Nggih to? Ya Kakang, pungkasane urip ya bali ana ngersani Kang Maha Urip. Tegese mati. Tembunge innalillahi wa inna ilaihi rajiun asale saka Gusti bali ana ngersaning Gusti. Macan mati ninggal lulang goreyok regane larang. Gajah mati ninggal gading nggo pipa regane larang. Ayo nek menungso arep ninggal apa? Ninggal perkara engko mesti. Lah sing ditinggal niku amal soleh, bebuden sing becik, murakabi kalih bebrayat nadyan wonge wis mati ning darmane tesih dieling-eling kalih anak putu yen perlu dilestarekke niku lho amal soleh sing murakabi. Oh ngono ya Kakang. Nggih. Mboten kok Semar niku ajeng ngandhani Bathara Wisnu mboten lho. Tuwek Semare timbang Wisnune. Nggih to? Ya pancen mengkono Kakang nggih. Dados nek kula matur kaya ngeten iki, kula ampun mangdukane aja diarani kula wong cala mentah. Wong tuwa ngayawara mboten. Babar pisan mboten. Kula mung kepengin golek tentrem, golek ayem, ayo rukun. Oh iya Kakang. Pun saniki mboten sah ngelek-elek sinten-sinten. Yo pakeme dhewe dirampungke yo. Aku ki duwe apa to? Kresna ki duwe apa? Niku jenenge wong percaya diri. Sampeyan duwe napa? Mang goleki pun to, kabeh niki sing nonton iki duwe. Mung kala mangsane arep goleki niku dereng iso, dereng kober. Pun mengke mang goleki dhewe mengke ra ketemu nalare. Mengke pun ketemu nalare. Oh, jebolane aku kudune neng kene. Anggere pun ngoten niku jenenge niku mawas diri, iso ngendhaleni kali dirine. Nadyan to niku agek gampang diomongke, angel dilakoni. Ning nek tiyange niku pun ngertos kebak pengati-ati, ngaten. Oh, ngono ya Kakang. Nggih. Nun pangapunten Semare ora mulang, nggoh saniki awake dhewe padha sarasean. Bareng-bareng nek golek pitutur, bareng-bareng nek golek piwulang kang anjok dateng katentreman. Oh iya Kakang. Kae sapa kae buta kok bengok-bengok, nggoh maksud mikir mriki. Mareka den prayitna semunira ririh eka balik tityaning gandayaning aduh Kyai kula lepat Kyai kula nyuwun pangapunten Kyai nek buta tek njoh nangis. Mula tembange buta-buta galak mulai lunjak-lunjak. Nek apa ning buta-buta nangis ora eneng. Ora pangling. Kowe iku ora Bathara Kala. Inggih, Kyai. Kok nangis glulu ki nek apa? Aduh, Kyai. Kula lepat, Kyai. Lagine kowe wis ngakoni luput. Luputmu ning endi? Inggih. Kula nyuwun dipalilah kaliyan Rama Bungkulun. Kula madosi tiyang Sukerta ing pengangkah kula badhe nedha kaliyan Pandhawa 5. Terus langgih menika Pandhawa gangsal sampun kula mangsa sedaya wiwit saking Permadi Bratasena kembar. Kantun setunggal pambajengipun Puntadewa.
Suwaunipun menika kula kemah-kemah badanipun ngantos muncrat, ludiranipun namung kula kaget. Ludiranipun pethak. Lah terus sak banjure nadyan to pethak tetep kula lajengaken. Kula mundur isin. Sar ngaten kelampahan Puntadewa kula mangsa namung mandheg wonten gulu. Dados kala menjing kula niku dobel. Legegegugeg sadulita mel. Tan samar mamoring sapa Sinok maya winaya wing sepi sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena musuping rasa jati